iya lali kabeh perkara panas iki lho. Nggih, wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng pepanggihan Bapak Ibu sedayanipun tamu undangan ingkang samrawat dalipun Pak Ju kalih bojo. Nggih. Ya. Heeh. Double Ju iki ya Double nggih. Ju. Pak Juwari nggih. Nggih Bu, Pak Jumari. Sing ibuke, Bu Ju. Bu Ju. Juarni. Juarni. Ya Allah, saya tak eling Pak Ju karo Bu Ju Ju, ngono mangke. ah. Dalam rangka acara Walimatul Khitan nggih. Nggih. Uga acarane double. Apa kok double? Acarane ini apa jenenge? Mengeringkan badan bersama-sama. Wah, betul sekali iki. Karena kita menghadap langsung iki. Tamangka ya Rom ya. Berita sing ning media sosial ki dikon menghindari matahari sampai sapan Jam 4. awal November loh. Iku berlaku sampai awal November loh Rom. Dari jam 10 sampai jam, Jam 4. Kita itu tidak boleh berpapasan langsung Dari awak dhewe. sama sinar matahari karena kita kewajibannya mergo dibayar ya, Nduk. Oh, dadi gak apa-apa iki. Iki nek marai wireng berkali lipat lho Rom iki. Bayarane, Nggih. bayarane. Ora irenge iki lho nek bayarane ya ajib tek panasan tek ora. Angge kanggo adikku sing dihitan. Dek sapa, Bu? Dek Dek Rehan. Rehan nggih. Iki mau diarak ya? Tiara Nganggo nganggo seneng trumben atine iki nggih. Sembah nuwun nggih Pak Ju, Bu Ju sampun kersa nimbali kula sak kanca. Nggih. Kelerek rene sithik ya. Heeh. Iki nang kono, kene metu kono jret. Iki mang aku kan hubung-hubungan ngene nah jret. Emang ngene. teko mbung gal dawa neh? Iya. Walah. Aku 2 hari ini bertulut-tulut aku ya lewat Bertulut-tulut lewat embung aku. lewat tembunge hujan. Dengannya kanggo adikku sing dihitan. Sampun sunat apa Dek. dereng? Sampun. Mun disunat, Bu. Pun disunat. Bo. Alhamdulillah wis dadi Joko. Heeh. Wis mari ya wong wis wani Wis tiara. tiara numpak jaran. Muga-muga tambah pinter, tambah soleh. Nggih. Rezekine sing kagungan kersa nggih malimpah ruah. Amin. Rezekine lancar. Roporan sira Mas Walah. tombok-tombok kae. Berasero. Wis adate wong galdawa ya ngene iki. Heeh. Iki sing dukuan ndi iki? Ngelo. Ngelo. Ngelo apa ngelo? Ngelo. Ngelo. Ngelo lemahe kudu nelo kabeh guri. Ya ya jas libur nggih. Nggih. Dumateng sedaya tamu undangan dengan sampun lelenggan wonten ngajeng sedaya. Mirsani emban karo di nganu disambi. Disambi maem. Mimi maem pun sumat ya sedaya wonten Nggih. mejane dhewe-dhewe ya in ya. Heeh. Niki katuran tembang napa nggih enake nggih? Napa saking tuan rumah badhe ngersake tembang? Request Monggo, lagu nggih. napa saking mbak-mbake pendarat, mas-mase, bapak-bapake tamu undangan mbok pilih badhe ngersake tembang nggih sumangga. Monggo, dereng wonten Nek niki dereng wonten nggih. tak aturi siji tembang. Heeh. Kanggo reng-rengang, kanggo tombo-tombo sembarandingan. Nah, tambah nek saya iso. tambah ngantuk iso no. Ya, pun aturi wonten bocah gunung ya, Mas. Cacak. Cacak Cacak. gunungnya dhuwure ngono sam. Gunungnya nang guri panggung iki langsung ya. Mangga katuran, Mas. Mumpung streaming iki bareng RHS meneh berturut-turut iki ya. Iya, pirang dina ngedur RHS MLT iki. Kanteng Channel. Ya, monggo. Nadyan aku bocah gunung kebanget gunungku ora susah kadang nganggo bingung yen to pancen tresno aku panceni sedadi lakon ninggal iki sliramu ora
Apa kowe kelingan dolan ning omahku ana lapar padha lelungguhan kekucikan karo arep marani aku jebule liwat papa ya Pak El. Ape lapo jare, Cek? Ape mantuk. Ape mantuk. Saka buah. Oh, alah tak kira nyirak iki marak rene iki ape nceluk lagu ta nyawer aku ngene jebule malah liwat tok. Nggih. Mbak Sasam. Dalem. Bojo iki sing pundi kok ada dua toh? Bojo yang pakai biru. Lho biru kabeh iku dongker karo iku muda kok. Iku lho sing rambutnya digelung, Oh, direk maneh alah, digelung itu niku bojo. bojo. Sing menawa sisih bojo niki boji. Kowe kok gak iso ae kok lho diguyu mbake iki lho kowe. Lah aku ancen urung kenalan bojo sing ngendi. Sing ngendi to, Mbak? Aku kok Kadange bojo sing penasaran. ngendi aku ya urung tepang padha wae kok iso. Bojo. Lho, dek noleh. Noleh bojo sing pundi? Serek maneh digelung ya Mbak Oh, Iin. sing niku adike nggih. Niku nganu dulure nggih Bu nggih. Oh alah nggih dulure wedok. Ya wis aku wis gak penasaran nek ngono. Alias adine ngono Adine, kula. oh Kaya alah. sok ben aku duwe gawe ngono iku kowe lah ya macak ngono iku. Pacak ngono ku lho ya, kudune lho. Lah iya wong aku wis macak gelungan kowe engko ya gelungan padha ae ben kaya sinden waljina kok. Nyanyi. Iku lho. Hot, Gelungannya sing hot guwet sekali iku kok. Lagune hot. Ngegak ae iki ya wong-wong sik ya. Wis wong-wong Aku gak kono wong nek. soalnya. Kono karepen. Ayo. Atik berdua apa bertiga kono sembarang. Ya berdua ya. Ben nganu. Ben Karo Yayai lho. Coba lagunya apa? Lagunya apa Nduk? Dipikir kanggo nganu Nduk. Bukit, Apa? Mbak. Bukit Berbunga Mas. Oh iya, iki bar bocah gunung lah terus lagunya Bukit Berbunga. Rohane pemandangannya kaya nang ngisor bukit. Bukit apa, Mbak? Bukit Teletubis. Engko sore lah aku ape nang omah-omahe Teletubis.
Iku. Tinggi winggi dipsi lala ojen. Ayo deh, bukit berbunga Mas. Iya Pak, gorengnya apa? 50 Pak. Oh alang ngeringet sih, nggonmu mamang lho. Iki Mbak En dari Ngerang nggih. Halo, jauh-jauh. Aku kok panasan gatel kabeh. Nangguri pantun kono lho, Nduk. Pas nang dhuwur kono watu-watunan ya ora apa-apa. Asik. Kau mengajak aku ke sana. Iya. Memandang alam sekitarnya karena senja telah tiba. Mentari tenggelam di bukit yang biru, langit merah
Terima kasih. Mbak Dewi makasih ya Mbak Dewi ya. Jadi habis dari kali Ombok. Kali Ombok. Terus mampir iku jenenge gak mampir, Mbak. Kan orang liwati yo. Lah iya malah waduh Kecuali nek kok kali Ombok terus mampiran ning Lando itu ya mampir. Iya, walah iki terakhir jalan-jalan pilih adik-adike ya Jen ya. Ya, Kangen makasih ya, mesti. Mbak. Makasih ya tadi sudah dikasih sawerannya. Iya. Minta lagu atau tidak ini Mbak Dewi? Enggak Nggak usah, usah, oke, baik makasih banget. baik sekali. Pokoknya jadi ini besok Mbak Jesi mau diajak pas main no paga dong. Oke. Ya. Niki saiki tuan rumah mboten wonten pamunjutan saestu niki. Saestu mboten? Nggih, Ya Mbon. Allah, Pak Ju. Sampean duduk manis ngene ku dialuk ngetokno sesuatu kok sae Pak Ju. Pak Ju. Pak nggo tuku es iki, Pak. Kue teh ngono le. Wis goblok kok suto ae go sasa. Iya, Kok wis, nek masih ya, wis. ditokno udut lho malah lho. Lah kowe emang ya bar entuk udut Oh, ngono iya, kok iya. iso. Ya wis nyanyi lagi. Iya, nyanyi lagi. Nyanyi lagi. Umi sama Gita ya. Lagunya apa ya? Coba didiskusikan tapi separuh-separuh aja kayak mau ya. Yuk lagunya apa? Pada-pada nganu sayang yuk. Sembarang yuk. Lupa ingatan mas. Lupa lagi syairnya. Ingat Pak Ju jebul ingat nyawer. Pak Sesideman gubek asmara nggih Pak. Iki ana permintaan gubek asmara karo Sesideman, milih sing ndi? Apa liyane? Tak wae pilihan. Ayo. Apa lamboh Mas, tak tinggal medun wae nek kesuwen ya. Jarene liyane. Iya lagunya apa ngomong Jangan karo Mas dendam. musiknya. Yo monggo Mas jangan dendam yo lah yo ngono to. Kok iso sengane bileng karepe dhewe ya monggo. Jangan dendam Mas yuk.
dendam apanya jangan gori kayak lawolku mang. Jangan tempe, jangan kacang. Dulure jangan gori seneng gori gudi-gudi mau lho. Mang mama sana jangan apa Jan? Iya, Jan. Jangan gori, jangan asem, jangan Jangan-jangan? kacang. Jangan-jangan gak dimasak. Requestku mbok turuti apa ora? Iya, cocok kok mampir ning kono aku, Sambel Din. pedes ngono ya, Ding? Sambel pedes. Nggih, sampun. Iki ngaturi tuan rumah nggih wonten tresno sesideman Mas. Sesideman. Coba kamu bernyanyi dengan Mbak Menteng ya, berdua Meme. lagi lebih asyik kene. Duet bersama berdua ini lebih asik ya, Cin ya. Iya, lebih musrik. Lebih asyik. Oh. Musrik iku dak Mbak Yuna Gimbul iku aja. Musrik, Oh musrik. iya, oke. Yuk, sesideman Mas. Pak Bas, kok wonten wajing mereka mbak tanya saya tembang Pak Bas. Pak Bas. Kayaknya aja, men, kayaknya men. Yuk. Jus. Tresno sesideman. Ayo Adin. Asik.
oleh Sasom. Aku dhewe saurung ketoprak ya dadi mayorat ngono Lah kok terus dadi ketoprak apa perkara ket mayorat ning ketoprakan ngene terus ditawani kowe gelem ora? Iya, aku dhewe ditawani aku apa-apa nek ditawani kita iyani kabeh mulane aku saiki dadi ketoprak. Lah ya kowe dadi jaranan barang gelem. Jaranan? Heeh. Jaranan ku sing piye, Cuy? Sing ditumpaki ku lho. Oh, ya genah kuwi nomor 1 wi. Sing ngene iku maksudnya. Ya, fotomu kuwi kan ngono to actionmu to. Iya. Oke lanjut wonten nganu Mas Gubuk Anu, Asmara. Gubuk Asmara? Engko Pak Bes wonten selingkuh. Selingkuh? Engko terakhir sak lagu Iya, ngono. betul sekali. Apa loro apa telu ngono. Ah, kok guyu meneh iki lho apa to, Din? Wong main cedhak omah kok kudu rasa-rasa ngene ku lho ya Pak Iki Ji. pirang-pirang dina iki ngeter kowe terus lho, Din. Iya, Tak kandhane kok rewangi aku iso. kaya albino iku lho metu alas mantingan rupaku putih kabeh. Demi kowe aku asam ora. Lah kowe napa kok metu mantingan gak metu kene wae langsung tekan gone? Metu ndi? Ngguri panggung. Gunung. Ana dalane aslinya gak didoi Udin Iya, kowe. terus Ya. Din jahat. Ya, Gubuk Asmara, coba Eksa kene nyanyi. Ya, Ek. Karo minyak, ya, cus. Berdua lebih asyik. Iya, berdua. Iki pokoknya temanya berdua lebih asyik kok iso. Ayo, cus. Bangga, Mas.
nyanyiake lagu-lagu campursari ngono iku. Ora kok nyanyi campursari sing nyanyi ki aku tok ngono ndelalah aku nek gak ono lho maksude. Astagfirullahaladzim, innalillahi. Ya Allah Gusti, astagfirullahaladzim. Tapuk ping Ora terus. iso wong kartu nek gak ono aku gak ono nang dhuwur panggung kene. Wong biasane kowe ora dhewe aku kadang iki kebelet. Kebelet. Aku tekan kene mah wis kebelet ya Din ya. Maksudnya kebelet pipis kok. Heeh tak kutuk wis senengane kok iso. Ala ngene gene. Iku mbae dadi seksi lho, mbae. Gue tandain lu. Sampun nggih wonten gabungan suara sing sampeyan saking tuan rumah. Monggo Mas di program lagunya wonten selingkuh. Yuk, cus sing durung nyanyi. Bar selingkuh mesti lagune nagih janji ya. Kok iso? Lah lagune ngene kabeh iki mau. Ya, kene sing urung nyanyi, Sing Cin. urung nyanyi Kene, sudem. Cuk. Ayo, Cuk. Alah iso nek kombongan ndek bengi iso. dua orang. Karo Yaya nek ngono nek jalukane Yaya cah dua. Iya, kene wis. Enggar mau nyanyi selingkuh, dia gak tahu selingkuh. Dia iki setiap pol karo my fish, my love. My love cintaku Mas. Rasang nyekel mic. Kok sok. Umumnya iku my love, my honey sweetie bunny, my husband. Lah ngono kok my fish iku lho. Kamu durung menikah kok iso. Penting aja, maju. Selingkuh Mas. Kurang ajar Dra, ayo. Ini bayaran tengah loh Mas. Ayo. My love, mana lo sayang. Yuk, cus. Jadinya mau senangnya tipe kok mau kesalahan lagi lo, yuk. Kue ngarani crispy kripsi. Lah nek my love lalu my fish ki apa bedanya to? Ayo. Ayo Mas, selingkuh Mas. Hei kawan dengarkanlah ya Mas, tetap apa Mas? Iki time is money loh Mas. Ada yang bisa lagi ya? Wey, ha, ayo. Wiwit biyen Mas aku wis nate matur lara-larane wanita yang diwayo iya geni teka-tekane mreng bojo kang Mas matur dari hati Leloceng nure kena karepmu timbangane selingkuh ra luwe becik wayo apa kowe luwe seneng apa aku sih aku jajan nanging kowe ora ngerti. Pancen angel dek, pancen angel karepe ati kancono.
tuku versi nekat nggih. Iya. Kabeh iki mah versi nekat kabeh apa sesi demenan mang kene ya nekat ya Rom ya. Iki nekat kabeh dina iki. Caranya belajar pancen kayak gitu saya. Kini kok gak ana nagih janji apa iki nagih janji? Engko selesai terbiasa gorokanmu kanggo nada tinggi engko terbiasa. Sing maune gorokan ngundik engko sesuwe dadi Iso. dawa. Wah iki gorokanku sing ngendek iki Rom. Kene nggar nyanyi nggar. Ya nggar, karek kowe tok nggar. Heeh, sak bonus nggih kaleng nganti Goze Putri engko bengi dilanjut dolanane lagune apa sing kok isani? Ah, sing versi nekat tes belajar bareng-bareng ra masalah, ayo. Ayang-ayang Mas, dienggar Mas. Wah iya ki langsung kok penyet ngono to mrol jebule kowe mrol. Weh, Joget. Kowe dekeken piye nek juga nek nganti ngono. Untune sing mrongos sing ngisor ah. Piye carane? Iso ngene. Iso ngene. Anoman nek iku. Kene Nduk, wah iki spesial buat kamu diweki nganu lho. Apa jenenge ngene iki? Support lho, ngene iki nek liyane gak diweki lho. Ngene iki mbok piye kok bino kasih iki yo. Cinta, jere cinta kok mendua yuk. Ayang-ayang Mas yuk. Ayang-ayang Mas. Asik. Wedi apa? Wedi, oke. Jarene ngene jujuwa kok sepi. Wong semenake mau arane sepi kowe iki piye le. Lah kae iki gak modul iki makhluk hidup akeh banget lho. Manuke sapa? Ayah masem. Sembro. Ayang-ayang ngono kok iso. Omong dhewe, Gar. Ayang-ayang Mas. Iya, ngene iki lho Bu, spesial nek perawan sing nyanyi ya kaya ngene lho dilewa-lewa musike lah. Jajal sing nyanyi nek aku gek ndang dipenyet. Heh. Ayo bro, kasih yang terbaik bro, bareng di Aldan Hinggar kelas Woro. Yuk cus. Ayo say. Berkoko wewe sing bonus. Rasane ati kangen seni pilihan hanya yang aku kowe lakukan tresnan. Mas wong ayu Setem piye Mas? tak jaluk aja seleka tresnan pancene tresno kuwi akeh macetan. Hey ha hey ha Arep tumeka asik Andika tresnan yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya rapi sonompo loro sing lanang iki Joko yen durung kau bisa merengkan bulan
Enggak dereng. Nggih dereng. Rasane awakku kok pateng kemraya. Oh, alah Pegel kabeh. Pegel. Apa kaya ngene yo wong yen lagi mbobot. Nggih, napa kalian niki lampung 9 wulan. Kunjul pira ya, Nduk? Hitungannya ya, Nduk, 10 tahun. Iya. to yo. Lho, 10 dina nggih, Ndorong nggih. Mas Lipat nggih, jenengan niki nggih. Saben kapan meneh badhe babaran. Saka kuwi ora peno jupuk nalik. Sawaya-waya yen aku ngrasake. Nggih. Kari jupuk. Ah, sampun sedaya Ndorong jenengan ampun kuwatir. Tak leboya rusak onan jabang painut. Iki lagi dirasane kok dua-dua. Ya tolong ya, tolong ya, tolong. Tolong darah, tolong. Darah, tolong. Ora usah ngomong agres. Nggih. Ono. Tentu darah, niki wae nek kula sampun jaga karo kendaraannya kula, darah ada ning ron. Rasan-rasan. Bab perkara Ukuran kan dadi babaran niku lho, Ndara. sabanjure Lho, kadose. Ndara putri niki badhe babaran kasa mules-mules. arep babaran. Nggih. Kowe ora gelem ngomong. Saiki kowe ora usah diatur. Baru lagi ono ngendi? Kok malah ape ambruk iku lho kok iso. Nggih. Weno. Aku dindro kang. Weno sedia tuh. Ya Allah, ya Allah. Ora seronto aku lembah kurang jabang. Panjenengan badhe ngomong punang Lamun to putraku ing mengkone mujilek aku mesti ngopo kok iso bengok-bengok ngaget kok. Niku putrane jenengan Pak Ketok. arep babaran. Nggih, Pak Ketok. Niki nih rambute. Rambute. Nggih, Dara. Male menika. Nggih, sekedap meneh nggih, Dara. Polae, Dara. Seneng sakjroning atiku. Nggih. Kepiye rasane ngemban ponang jabang. Sekedap meleh. Kono-kono coba ditirine nak menawas ning jowo. Nggih, Dara. Deg-degan sakjroning atiku. Deg-degan. Anu badhe ngombopong punang jabang bayi. Pancen bener. Dara. Mau kula tiliki, Dara. Nah, wis nang jowo. Ngendi bayi? Kok teng jabang. Oh, wis kita Kok ndi bayine? Ayo sedulur manes Jales, wis nang jowo. Lah, niku wong kula incengan, Dara. Malah jebule rambute mboke. Malah pikir iso bedake rambut mboke karo rambut anake kok iso. Nggih. Lho, menika sampun babaran, Dara? Tak toko ning atiku. Ngemban ponang jabang. Atus pripun rasane ngoten sih. Diajeng-ajeng. Saderengipun kula nyuwun pang. Dalan kula boten saged ngaturke putra ingkang bagus. Ingkang dados panggadang-gadang panjenengan. Lamun to ora bagus ora dadi boyong apa lamun to putraku mijil putri padha wae. Jumbo marang panggadang panjenengan. Putra panjenengan menika miyos kabeh. Sabanjure Ing emanipun Kang. emane kepiye ya? Rupan putra panjenengan menika boten kotra dene menungsu Kang. Ora kotra menungso. Peluh. Kok kaya ngono kedadian. Sak piring kurang jabang kok lairake. Kaujutane nggih giris saya. Stanipun kados napa to? Waspada. Ya justru ini. Bagus,
dados kabeh. Diajeng dene. Yen tak gagas kabeh tembunge dadi pundi pira-pira. Lamun to kuwi putraku mesti wae ora mergo. Sliramu ayu aku bagus. Mesti kowe separi tumindak sedeng. Bandrek sinah lawan priya liya diajeng. Estu boten. Diajeng aten Kula Mas Prabu. luwih becik paloku. Ora usah dadak kok tutup malah. Allah kados pundi Kang Mas kula boten tumindak. Priya ngendi sing wani jamah? Lawanku. Dan Kang Mas estu kula boten tumindak selingkuh. Sakit Kang Mas. Lorone ragamu isih lara ati. Sakwise aku mangerteni ki supaya tumindak sedeng lawan priya liya. Nganti saiki dadi kawujudan orang Jabang titisku. Nggonmu tumindak sedeng lawan priya liya. Dan Kang Mas boten. Kowe ngandhakake ora nang kabeh mau kasunyatan. Bisa meneh. Ngaku apa? Ora! Sulungi Dara. Ora gelem ngaku. Aja gawe sengkleng ati. Lamun to kowe gelem ngaku wis kepenak uripmu, ora bakal tak piloro. Dan kok Kang Mas. Ngaku apa ora? Ngaku apa ora? Ya Allah Gusti malah aku sing kepancen. Iki piye le yo ya. Makane. Apa Dara? Oh, kembali meneh. Tak laporkan nang kepolisian kowe, aku iki di bawah 17 tahun dek mau aniaya. Piye? Nah, iwangi anduk. Bawah 17 tahun. Nggih, kula di bawah umur kok, Dara. Piye? Ada ning rum. Kowe ora gelem ngaku, timbang kowe dijembri ana ing Praja Tanjunganom. Tinggalkan Praja Tanjunganom. Mohon Bapak. Arum liwari-wangi pemimpin kalawan garwa kawan. Nyawang kowe asing. Kowe gelem ninggalke Praja Tanjunganom apa-apa. Dan Kang Bakal mentol merjol kamu. Kowe ada ning rum. Kang Mas Prabu. Ya terus dikumbi. Panjenengan ikut tega nundung kalian garwa panjenengan. Mergo adane kira wis gawe. Praja Tanjunganom ing mengkone dadi rasaning kabeh sedulur Bupati. Hai menika nembe bibar babaran lho menapa mboten mesake. Sakit. Ora. Wis gawe kuciwari atiku. Ya dikumbi. Kula Adaning rum ninggalke Praja Tanjunganom teges palungguhan garwa Prameswari komplang. menika leres. Ora ana wanita kang wajib lungguhi kejaba mengko. Kula nang badhe dados garwa Prameswari Kang Mas Prabu. Pancen bener, nanging kabeh aturmu durung kinaruan bener. Mergo aku ngerti wadak wanduning adaning rum. Mula sakwise kuwi lungguh minangka garwa Prameswari. Ana tetembungan becik getik ala ketara. Sang Prabu Sindu Negara, Sindu Negara. Lho panjenengan kok ya cubluk men. Pancen kabeh mau sing jalari aku supaya adane rum sumingkir saka praja. Ning kene seneng rasane atiku. Aku dadi garwa Prameswari. Sedelok maneh urip